Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Perkenalkan, nama saya Oki Isnaini. Saya mengajar mata pelajaran Bahasa Jawa di SMP IT Abu Bakar, Yogyakarta. Sekaligus mahasiswa PPG dalam jabatan Angkatan 3 tahun 2023. Program Studi Pendidikan Profesi Guru, Fakultas Keguruan dan Ilmu Pendidikan Universitas 11 Maret, mata pelajaran Bahasa Jawa. Dengan nomor peserta 201503256237. Pada hari ini, Senin tanggal 4 Maret tahun 2024, saya akan melaksanakan uji kinerja praktek mengajar di SMP IT Abu Bakar, Yogyakarta. Berikut video praktek mengajar saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Sugeng enjing para siswa. Kados pundi pawartosipun? Sae? Pinanggih malih kalian Ustaz Oki ing pamulangan basa Jawi. Nggih. Ananging saderengipun pamulangan ing dinten menika dipun wiwiti, Ustaz Oki badhe ngecek rumiyin menapa ing laci tasih wonten sampah. Cobi dipun cek rumiyin, monggo. Mboten enten. Mboten wonten nggih. Alhamdulillah. Nggih, kita lajengaken pamulangan ing menika, ing dinten menika kanthi dedonga sesarengan badhe dipun pimpin dening Mbak. Monggo Mbak Nabila. Monggo kanca-kanca pepanggihan ing dinten menika dipun bikak kanthi dedonga sesarengan. Setunggal kalih tiga. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Ar-rahmanir rahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Nggih, matur nuwun Mbak Nabila sampun mimpin dedonga. Nggih. Salajengipun Ustaz Oki persensi rumiyin nggih wonten ingkang boten mlebet. Mbak Aurel. Oh nggih. Mbak Aurel kok mboten mlebet menapa? Umrah. Oh, umrah. Nggih, nggih. Mugi-mugi dipun paringi gancar anggenipun umrah. Amin. Nggih. Nggih, cobi kula persensi nggih. Mbak Alea Sita Azahra, Mbak Almas Naila Izati, Mbak Akila Alwafa mlebet, Mbak Talia Indita Kumari Imabel mlebet, Mbak Terabita Anggara Kasih. Oke. Nggih, sampun kula presensi, mangke dipun lajengaken nembangaken lagu Indonesia Raya rumiyin. Sedaya monggo sami jumeneng utawi ngadeg. Indonesia tanah airku, tanah tumpah darahku. Di sanalah aku berdiri, jadi pandu ibuku. Indonesia bangsaanku, bangsa dan tanah airku. Marilah kita berseru, Indonesia bersatu. Hiduplah tanahku, hiduplah negeriku, bangsaku, rakyatku semuanya.
bangunlah jiwanya, bangunlah badannya untuk Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, tanahku, negeriku yang ku cinta. Indonesia Raya, merdeka, merdeka, hiduplah Indonesia Raya. Nggih, matur nuwun, saged lenggah. Para siswa tasih kemutan menapa materi ingkang dipun rembag kala wingi? Kula Ustaz Pranacara. Nggih, leres pranatacara. Nggih, tasih wonten kathah ingkang tasih kemutan pranatacara. Pranatacara menika tasih kemutan menapa ing basa Indonesianipun? Kula Ustaz menawi in basa Indonesianipun MC. Inggih leres Mbak Zahra, menawi ing basa Indonesianipun menika MC. Nah, ing dinten menika mangke badhe sinau bab sesorah. Menawi ing MC menika kan urut-urutan acara menika wonten ingkang pamedhar sabda ngandharaken utawi sambutan makaten nggih. Nggih. Ananging ing dinten menika, ing pamulangan ing dinten menika kedah semangat malih nggih. Nggih, supados semangat monggo es breaking rumiyin kanthi nembangaken tembang es breaking menika. Ayo kanca sinau bebarengan saben dina sinau basa Jawa. Ayo kanca nguri budaya Jawa lan bisa maca tekaning manca. Kanggo basa aksara Jawa tata krama marang wong tuwa. Aji ning diriku mantung ana lati, ngajeni ngurmati iku utama. Ayo kanca hormat marang wong tuwa saben dina matur karo basa krama. Ayo kanca bekti marang wong tuwa saben dina supaya urip mulya. Kabeh kanggo memayu hayu ning bawana. Kelas 9 nggih. Nggih, tepuk tangan. Nggih, tujuan pembelajaran ing dinten menika mangke inggih menika setelah menyimak PowerPoint, siswa dapat menyusun teks sesorah dengan benar. Setelah melihat tayangan video, siswa dapat menampilkan teks sesorah dengan benar. Lajeng melalui diskusi, siswa dapat menganalisis unsur-unsur teks sesorah dengan benar. Lajeng langkah-langkahipun wonten pembelajaran ing dinten menika ngginakaken PBL (Problem Based Learning). Tahap setunggal inggih menika mengorientasikan peserta didik terhadap masalah dalam menyusun teks sesorah. Tahap 2 mengorganisasikan peserta didik untuk belajar menyusun teks sesorah. Lajeng tahap 3 membimbing penyelidikan individual maupun kelompok untuk menyusun teks sesorah. Lajeng tahap sekawan mengembangkan dan menyajikan karya teks sesorah. Lajeng ingkang pungkasan menika urut-urutanipun PBL menganalisis dan mengevaluasi proses pemecahan masalah dalam menyusun teks sesorah. Nggih, supados pamulangan ing dinten menika kalampan kanthi rancak, mangke prites rumiyin nggih supados saged mangertosi menapa pamulangan ingkang badhe kalampan saged mangertos menapa dereng nggih. Monggo dipun bagi, mangke dipun serat nama persensi kelasipun.
Nggih, menika wau sampun pretest nggih. Cobi Ustaz Oki badhe ningali menapa para siswa sampun mangertosi gayutanipun kalian bab sesorah nggih. Menawi saking salah satunggaling siswa menika Ustaz Oki tingali tasih wonten ingkang dereng trep nggih, tasih lepat menika Mbak Nabila nggih menika. Kangge njangkepi andharan ing wacanan angka setunggal prayoginipun kaserat menika ingkang leres kedahipun D nggih satuhu kinormatan ananging dipun serat karaharjan nggih mangke sinau sesarengan malih nggih tegesipun sesorah menika kala wau menawi MC Pranata Cara nggih menawi sesorah menika medharake gagasan ing sangarepe wong akeh ing basa Indonesianipun menika diarani pidato wonten dasanama wonten dasanamanipun dasanama menika sinonim nggih sinonimipun menapa kemawon sesorah wonten tanggap sabda utawi medhar sesorah wonten sangunipun nggih wonten basa kang digunakake kudu cocok nggih kudu trep karo apa sing diadepi lajeng kalih isinipun menika kedah mentes lajeng dilarasake karo kahanan nggih kahananipun keadaan lajeng duwe rasa wani ingkang angka 3 duwe rasa wani micara ing sangarepe wong akeh lajeng urutanipun sesorah menapa kemawon urutan sesorah menika wonten salam pambuka menika isinipun menapa kemawon Isine salam nganggo tamu minangka nggih leres Mbak Ke menika kang isine salam kanggo tamu minangka sapa aruh lan pakurmatan lajeng ingkang angka kalih menika wonten pamuji isine muji syukur marang Gusti Allah lajeng ingkang angka 3 menapa wigatining atur utawa isi nggih wigatining atur utawa isi ngaturake apa sedya dene para tamu lajeng ingkang angka sekawan menika pangarep-arep isine nyuwun donga pangestu supaya kang digayuh bisa kalaksanan. Lajeng wonten panutup menika isinipun nyuwun pangapura menawa ana keluputan lan kekurangan. Lajeng salam panutup. Ngoten nggih. Lajeng kados pundi anggenipun ngrakit teks sesorah ingkang kanthi prasaja dengan sederhana nggih. Ingkang angka setunggal kegiatan gawe teks sesorah diwiwiti kanthi nemtokake urutan kaya mangkene iki nggih. Nemtokake tema setunggal. Lajeng liti wektune acara. Lajeng nata sesorah kanthi nglumpukake bahan kanggo nyusun teks sesorah. Gayutanipun kedah jumbuh kalian urut-urutan sesorah kala sampun dipun andharaken nggih saking salam pambuka ngantos salam panutup lajeng wonten milih tetembungan ingkang trep lajeng ingkang pungkasan menika dipun teliti malih sampun jumbuh kalian teks urut-urutanipun menapa dereng lajeng tuladanipun teks sesorah kados makaten nggih mangke wonten salam pambuka isinipun sapa aruh marang tamu pundi ingkang nedahaken sapa aruh marang tamu kados menika nggih nah salam rumiyin lajeng kasugengan karaharjan mugi tansah kajiwa kasarira dumateng kula lan panjenengan sedaya lajeng sapa aruh marang tamu panjenenganipun Bapak Suradi MPD minangka kepala SMP menika nedahaken sapa aruh marang tamu lajeng mangke wonten isinipun lajeng wonten pangarep-arepipun lajeng mangke wonten panutupipun nggih salajengipun kula puteraken tuladanipun sesorah nggih cobi dipun tingali
video sesorah. Nggih, sasampunipun nyemak video lan teks sesorah ingkang kula andharaken kala wau, mangke para siswa nyobi ndamel sesorah kanthi kelompok nggih. Lajeng ndamel kelompok rumiyin. Nggih, saben kelompok gangsal nggih. Mangke anggenipun ndamel kelompok dipun wiwiti dipimpin saking ngitung ya, ngitang angka setunggal ngantos gangsal nggih. Setunggal, Kalih, 3, sekawan, gangsal. Nggih, monggo para siswa ngumpul kalian kelompokipun. Nggih, mejanipun dipun tata. Nggih, menika mangke wonten lembar LKPD. Nggih, anggenipun garap kados pundi. Mangke saben kelompok angsal setunggal nggih, setunggal lembar LKPD. Nggih. Nggih, mangke saben kelompok ndamel teks sesorahipun lajeng dipun susun utawi dipun serat dipun ketik wonten ing media Canva. Saged nggih? Nggih. Ya. Nggih, mangke saged madosi utawi referensinipun buku saged utawi saking internet nggih. Kelompok menika sampun ndamel teks sesorah? Sampun Ustaz. Oh. Nggih. Pambukanipun sampun wonten nggih? Nggih. Sampun. Isinipun? Nggih. Pangarep-arepipun? Nggih. Kelompok menika sampun? Sampun. Nggih. Urut-uratanipun sampun jangkep nggih? Sampun Ustaz. Nggih. Wonten panutupipun wonten? Sampun? Sampun. Nggih. Kelompok menika sampun rampung menapa dereng? tasih madosi referensi Ustaz. Nggih, urut-urutanipun kedah jangkep nggih. Nggih. Kelompok menika sampun menapa dereng? Sampun Ustaz. Sampun wonten urut-urutanipun pambuka sampun wonten? Nggih. Lajeng pangarep-arepipun ugi sampun nggih. Nggih. Kelompok menika sampun rampung? Dereng tasih nyusun ukara panutup. Oh nggih, pun sampun badhe rampung nggih. Nggih. Kados pundi kelompok menika sampun rampung menapa dereng? Sampun Ustaz. Sampun wonten urut-urutanipun nggih. Nggih, tugasipun kelompok sampun rampung nggih. Sinten ingkang kelompokipun sinten ingkang badhe presentasi? Kelompok kula Ustaz. Nggih, monggo kelompokipun Mbak Hisna saged majeng. Nggih, saderengipun kelompok Mbak Hisna majeng wonten ice breaking rumiyin nggih, supados semangat malih anggenipun presentasi. Monggo. Yuk. Ayo kanca-kanca sinau bebarengan, sinau bebarengan, sinau bebarengan. Ayo kanca-kanca sinau bebarengan supaya pinter. Ayo kanca-kanca ngurmati guru, ngurmati guru, ngurmati guru. Ayo kanca-kanca ngurmati guru, omongane digugu. Ayo kanca-kanca marang wong tuwa, bekti marang wong tuwa,
bekti marang wong tuwa. Ayo kanca-kanca bekti marang wong tuwa. Uripe mulya. Ayo kanca-kanca padha sekolah, padha sekolah, padha sekolah. Ayo kanca-kanca padha sekolah. Atine bunga. Ayo kanca-kanca ngormati guru, ngormati guru, ngormati guru. Ayo kanca-kanca ngormati guru. Omongane digugu. Ayo kanca-kanca bekti marang wong tuwa, bekti marang wong tuwa, bekti marang wong tuwa. Ayo kanca-kanca bekti marang wong tuwa. Uripe mulya. Ayo kanca-kanca sinau bebarengan, sinau bebarengan, sinau bebarengan. Ayo kanca-kanca sinau bebarengan supaya pinter. Ayo kanca-kanca padha sekolah, padha sekolah, padha sekolah. Ayo kanca-kanca padha sekolah. Atine bunga. Ayo kanca-kanca bekti marang wong tuwa, bekti marang wong tuwa, bekti marang wong tuwa. Ayo kanca-kanca bekti marang wong tuwa. Uripe mulya. Songo G. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kula sakonco badhe presentasi sesorah. Tegese sesorah. Sesorah yaiku medharake gagasan ing sangarepe wong akeh. Ing basa Indonesia sesorah diarani pidato. Dasanane sesorah yaiku tanggap sabda utawa medhar sabda. Lajeng menika tuladha teks sesorah ingkang nedahaken salam pambuka. Inggih menika Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Lajeng ingkang nedahake sapa aruh marang tamu. Ingkang kinurmatan Bapak Ibu Wali Kelas SMP IT Abu Bakar Ngayogyakarta. Lajeng ingkang nedahaken panutup, sekap semanten atur kula menawi kathah kalepatan atur saha salah bawa ingkang boten meranani penggalih kula nyuwun pangapunten. Makaten presentasi saking kelompok kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, makaten wau presentasi saking kelompok setunggal nggih. Wonten pamrayogi saking kelompok setunggal wonten. Kula Ustaz kelompok setunggal tasih wonten ingkang klentu. Nggih, ingkang pundi ingkang tasih klentu? Panyeratanipun. Kula kedahipun dipun serat A. Anane dipun serat O. Nggih, matur nuwun. Sampun dipun leresaken nggih kala wau kelompok setunggal panyeratanipun ingkang tasih klentu nggih. Tuladhanipun kedahipun kula menika seratanipun dipun serat A ananging dipun serat O. Nggih, ngoten nggih? Nggih. Nggih ananging sedaya kala wau sampun jangkep nggih wonten salam pambuka sapa aruh marang tamu, wonten isinipun, wonten pangarep-arepipun, lajeng wonten panutupipun. Nggih sampun sae sanget. Kelompok salajengipun inggih menika kelompokipun sinten? Kelompok kula Ustaz. Nggih kelompokipun Mbak Tira badhe majeng monggo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kula sakonco badhe presentasi sesorah. Sangune sesorah yaiku basa. Basa kang digunakake kudu cocok karo kang diadepi. Isi, duwe rasa wani, gatekake 4W, busana lan ngadi sarira. Lajeng menika tuladha sesorah. Nuwun panjenenganipun Bapak Kepala Sekolah ingkang tuhu kinurmatan, panjenengan ngesang Ketua Komite Sekolah ingkang tuhu kinurmatan, para tamu undangan ingkang tansah winantu ing Sukabasuki,
saha para kanca ingkang kula tresnani, langkung rumiyin sumangga kula lan panjenengan sareng-sareng muji syukur wonten ngarsanipun Gusti Kang Maha Kuwasa ingkang tansah paring kanugrahan dhamateng kula lan panjenengan sami. Pungkasaning kula sekanca nyuwun tambahin donga pangestu mugi saged kasembahan ing sedya ngalajengaken wonten ing Pisinaon salajengipun dene sekolah menika sepaneng kula sekanca sageda sangsaya majeng lan sangsaya kuncara. Makaten ingkang dados atur kula makili para kanca kelas 9 katoh pananggih kalepatan kula nyuwun agunging pangapunten. Matur nuwun. Makaten presentasi siswa kelompok kula. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nggih, makaten wau presentasi saking kelompok kalih sampun sae sanget ugi sampun jangkep nggih. Sampun urut-urutanipun saking salam pambuka ngantos salam panutup. Ugi tetembunganipun sampun sae sanget nggih. Nggih menika wau para siswa sampun nyobi ndamel teks sesorah, sampun sae sanget lajeng wonten postes. Mangke sasampunipun kala wau nyerat ndamel teks sesorah menika menapa sampun mangertosi menapa ingkang bab sesorah menika. Nggih, mangke dipun garap nggih. Sampun. Nggih. Nggih, menika menawi dipun tingali saking postes, menika sasampunipun kala wau sinau bab sesorah, teks sesorah, menika garapanipun Mbak Nabilah sampun leres nggih, sae sanget. Urut-urutanipun sesorah inggih menika B nggih, salam pambuka, lajeng pamuji, lajeng isi pangarep-arep panutup nggih leres. Lajeng menapa pamulangan ing dinten menika ngremenaken? Nggih, ngremenaken sanget. Nggih, miturutmu pundi ingkang ngremenaken? Ice breaking. Nggih, ice breaking nggih, Mbak, ngremenaken. Lajeng kinten-kinten menapa ingkang angel ing pamulangan ing dinten menika? Kula Ustaz milih tembung ingkang trep. Nggih, Mbak Alwa, milih tetembungan ingkang trep tasih kangelan nggih. Nggih, benjing saged sinau malih. Nggih. Lajeng pamulangan ing dinten menika menapa to piwulang utawi wosipun ingkang saged dipun pendhet ing pamulangan dinten menika? Sesorah lan urut-urutane sesorah. Nggih, matur nuwun Mbak Akila. Lajeng kados pundi ngecakaken pamulangan ing dinten menika? Menawi ing masyarakat saged pidato ing acara pitulasan. Nggih, matur nuwun Mbak Naswa. Nggih, menika cak-cakanipun saged menawi ing sekolah saged nderek lomba, menawi ing masyarakat saged pidato ing acara pitulasan lan sapanunggalanipun. Nggih, dados piwulangan utawi pamulangan ing dinten menika mangke saged dipun ginakaken pidato wonten ing masyarakat menapa dene wonten ing sekolah. Sampun nyerat utawi sampun sinau bab pidato basa Jawa menawi saged dipun wastani sesorah. Nggih, lajeng kangge minggu ngajeng menika mangke badhe sinau lajengaken materi enggal inggih menika aksara Jawa. Nggih. Monggo saderengipun dipun pungkasi mangke dipun pungkasi kanthi dedonga dipun pimpin Mbak sinten? Kula Ustaz, kula badhe mimpin dedonga. Nggih, monggo Mbak Hasna mimpin dedonga. Monggo kanca-kanca dipun pungkasi kanthi dedonga sesarengan. Dedonga kawiwitan.
Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Nggih, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.